dumateng para alim ulama ingkang tansah paring padhang, dumateng Bapak Ibu para rawuh kakung miwah putri ingkang setuhu bagya mulya. Langkung rumiyin sumangga tansah kula dherekaken ngaturake puji syukur dumateng resanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit saking rahmat laring hidayahipun kula lan panjenengan sami saged makempal ing papan panggonan niki kanthi wilujeng ing sami kala. Bapak Hanifah Dani, Ibu Elfarita Saripit ngaturaken pamiyawujeng lan agungipun panuwun ingkang tanpa pindah awit saking karuhan panjenengan sedaya. Mugi-mugi rawuh panjenengan menika saged paring berkah pangestu dumateng adicara ingkang saweg tindakan. Boten kesupen menawi wonten kiranging sabasita kiranging drapsila tuwin kiranging pasugatan kula minangka tali atur nyuwun agmi pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terwajib cetok kadung kula mangharap prana aturipun Bapak Aditya pinangka sulih saliranipun ingkang hamumpugan. Saliranipun inggih panjenenganipun Bapak Yusuf saking calon kadawan besan wekdal masemangalaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Ahli Pratama saha para sesepuh ini sepuh ingkang saluhur luhur ing bumi. Kami syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat saha hidayahipun saengga wonten ing dinten ingkang berbahagia menika kita saged kempal manunggal wonten ing acara pamiwahan menika. Kempal kula minangka sesepit saking keluarga agungipun Dimas Aditya saha ngaturaken salam laring kawuhipun kula sak rombongan menika. Saperlu masyarakat putra kakung asasilih Dimas Aditya. Dumateng Bapak Ahli Pratama minangka putra mantu ingkang sah. Kula sakeluarga nyadari diri Selena Aruna tasih kathah kekiranganipun kirang trapsila kirang subasita. Pramila saking punika andam asore mana kula nyuwun agni pangarsani saha nyuwun sepatus Dimas Aditya dipun kanthi kanthi legawa dipun bimbing saha dipun tuntun sepatus dados pirampun ingkang migunani tumraping agama bangsa saha negeri. Salajengipun sedaya tanggung jawab putrapipun Dimas Aditya kula pasrahaken dumateng Selena Aruna. Mugi-mugi Selena Aruna saged dados garwa ingkang bekti ingkang tansah paring pitedah saha panglipur dumateng Dimas Aditya. Pungkasaning matur mugi-mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah paring berkah saha rahmatipun dumateng keluarga tinggal punika. Dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten para lenggah kakung saha putri atur pasrahipun Bapak Yusuf pinangka duta sara
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun Bapak Fahri Pratama, Ibu Elvaneta ingkang kinurmatan, saha para rawuh kakung putri ingkang dhat minangsih. Alhamdulillah kanthi rahmatipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang minulya puniki kita saged pinenggah wonten ing acara biwanipun Selena Aruna kalian Dimas Aditya. Kula minangka sesulih saking keluarga agenipun Selena Aruna ngaturake agni panuwun dumateng Bapak Hanif Fardani, Ibu Yasmin Pratiwi ingkang sampun rasa rawuh nglonggarake wekdal paring berkah dumateng acara punika. Kanthi suka rening penggalih kula sakeluarga nampi rawuhipun Dimas Aditya minangka putra mantu ingkang sah. Mugi-mugi Dimas Aditya saged dados imam ingkang sae, dados panutan ingkang leres, saha saged paring kebagyan dumateng Selena Aruna lan sakeluarga. Panuwun ugi kula aturaken awit saking kepidadosipun Bapak Ibu ingkang sampun masrahaken Dimas Aditya. Dumateng keluarga kula, insyaallah amanah punika badhe kula emben kanthi saestu. Dimas Aditya badhe kula hormati kados putra tiyambal. Salajengipun mugi-mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah paring berkah dumateng penganten sarimbit dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pungkasaning atur sugeng rawuh dumateng Dimas Aditya lan sedaya keluarga ageng saking pihak penganten kakung. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring kemudahan kelancaran ing sedaya lampahe kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi terwajah cetha atur panapis saking panjenenganipun Bapak Aditya minangka sulit saliranipun ingkang hamantunan. Ingkang salajengipun dipunwonteni panitik preksa sarana ingkang sampun kapasrahaken dumateng panampi tukang kembar mayang kaleksananing sedaya kasumanggahaken. Adicara salajengipun meninggih prosesi ejako. Sapunika kula aturi Bapak Aak Fahri selaku penghulu saha wali nikah saking pihak putri. Bebarengan kalian calon pengantin kakung lan pengantin putri, semoga lenggah ing panggenan ingkang sampun sumantya. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri yawmiddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Saderengipun kula ijabahipun kula badhe tangan berkatahan berdirikan Dimas Aditya. Setunggal Dimas Aditya menapa sampun sanggup nglampahi rumah tangga kalih Mas Selena Aruna. Kami kalih Kang Mas Dimas Aditya menapa sampun sanggup nafkahi Selena Aruna. Insyaallah pun siap. Nek sampun siap
Seperti kami saya nikahkan Ananda Dimas Aditya bin Bapak Hadid dengan Selena Aruna binti Bapak Bari dengan sepakat alat sholat dan mas kawin dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Selena Aruna binti Bapak Bari Pratama dengan seperangkat alat sholat dan mas kawin dibayar tunai. Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Romohan berkenangan dan kali Kanjeng Ibu dan aku pun di rumah Kanjeng Romo. Pinang dan kapung rugi pun dua pilih pun ikan lain
sedaya panyawapi kakung hingga gagah perkasa. Kami tidak kanthi ati lan kedua tresna. Pemulih kata putri untuk benar saking bapak utama ratu suniku mati kenangan dan kaku terpotong suniku kenangan dan kaku ubi ngapalukan di kebiak sana gato sembang kenangan dan saling muncul kali menunggu gato pertama telah mentoyo penindak limpah kunaruni badai kanyah kante wiki mawa semua amun rahayu kang bapak penemu gato kunaruni Ajini diri rumah terlatih, ajini ngobrol usah, tanpa Allah mengatur soal beridah. Lalu menikah pada tamu, pertanda kawin dengan dan bekali, sambun, foto, kambul,